Iki nek goleki nang ndi jalo Pak nganggo motor paling kok iso. Iya. Aku juga iki maneh golek nanti. Mulane nek anu iki ditutup ah Mur, iki aku lak yo diseneni ndang Mur iki. Kok guyu-guyu jeke, nek tak jaluki po. Iya. Anu iki jenenge apa? Ora arek montore maper sing dilirik jebule kapur duglek tak jadi lurik suwe tengah sing dilirik rasa po omah glek duglek cek panas buka ngono Letin. Panas tidak boleh dipakai gini. Kau itu bandel banget amat tuh. Anu nasi gudi-gudi kayak ijek lah. Lagi apa mbok gopo lho. Mangkok. Enak. Ker. terus sambil terasi Ngono yang tak cek nambel. ndek piye Mau ya wae mbok blender Mak Tin. iya kok buku wae kan dicek lho bino Mbok kek merica akeh padha pedes ae. ora enak sayang Ora nek mricane ya ora enak. aku saiprit enak buntu Pedes kan kino enggak. nah tangan mbak di ta nek jajal ora pedes Belas. sambel terasi Sianes matang kabeh. Ritik baru ubah-ubah. Piye? piye Pulih ngono urusan. urung jabe mas 11 sing mulai Iki jam piro? setengah songo iki Mosok pe mulih pebar kabeh kok penak men. 11 mas Lah. Urip kok mbok gawe penak kok ra goro-goro. Apik njaluk mangan rene konten mbek nene wis minggat. Tit, nendi? Aku ya mulih lah. Urip kok penak men kowe. Kumbahanem kalau mbok umbahi. Kumbahan ndek apaan? terus ngene iki terus akeh kono dadi ning kono Pisan. Nah iya. Lah kok tak anak kumbahane nduk tek wis mulih aku ngono. Tak tuwil pun ndekne. Apa kali disuk. Kok nanya. Lah wong ora ijek bergelut dengan dunia goib. tak piye mas Jangan ijek arek turu kena turu ndekne mulih penak men. iya iki mas ngas mlebu kamar aku mulai kan omongan mas dilebokno kamar kombongan Ngono ya. iya Kowe ya melok kombongan ngono ya. aku ora kombong mulai Astagfirullah. Enak ora suruh. Tapi nek gak sacet yo orang ora iso nyandak pinten wong sakno aku nek nangis ngono genteni. iki genteng Gentenan. Bocah kan ritis ae ya. Pakno montor ubeng merah wis ana aku nek kon ngendong nang omah iki Iya. Pakno montor ubeng merah ngulon rono Merem. rene gak iki wis direne terus rene wis ini wis mbiyen iki Seneng lho. Baraya nampaknya Aku rong wani sih. gak wani Gak wani ki mau. Kendaraan kok ngono. ini kan ra nyabrang ya Mas Iya, tapi ki aku tapi nek aku listrik aku gak wani sepeda listrik ini model jendul-jendul Aku kok. gak wani aku kalau aku mau mioku kalau nganggo vario Iya. ya ora wani aku vario kan dhuwur Dhuwur kuwi. Ya, Lho kok ora klenggak. Watos nisan tok. Vario ki ndang sak ndek kae penak niku. Yo kira-kira kula mau didandakno bareng-bareng dadi mbah onder dile mbah piye. Ku lho saiki nggone Mbak Indah ki saiki montore dut ngono. iya kok penak yo Wong ki ndek kae asli orisinil iki tempat yo halus. Gak nek ini mah Heh? nggono Oh nggonku. Kowe enak ndek kae, ngono Lina yo bosok padha ae. Mbok dijipuk onder dile mbok pira. rasa derene Ora sandarane yo ora penak. Dandane ora palah penak kok. Lah iki wis garing, Go. Iki langgek guys bundane. Sampai resik-resik omahku lho, ngger omahku. Dianut ngatine.
Omah salah akeh aset negara kuwi. Aja sembrono kowe. Kesel. Kesel resik-resik ngono. Lagi cek aku. Iki ndekne mulut kok aja mulih dene iki lho. Iki gawean dene iki. Iki aja sembrono iki ngetok iki. Mulah mulih. Kok kowe enak men. Iki yo gawean. Nah, lupa nek entok iki. Ku nganggo cangkemmu ketut ngene iki yo. Oh, wetet mek cangkemmu ngono. Masa guntinge renek? Anak ditekoki iki engko ora gak model kaya modele. Engko terus modele piye kuwi engko? Heh? Astagfirullahaladzim, bareng ana dhuwit sing akeh ya. Modele brodeser. Iki gunting apa nek aku ora roh gunting iki. Gunting iki Aku wis meh ngetoki nek sore. Kan aku nek sore kan wis bareng lho. alasan. Wis Alasan mah. arasan. Ngene iki ombenan iki dibuak iki lho. Iki sapa? Buak tin kok mendem ya. Lah iki lho peso nang kene. Pesoku mbok ilangno tin, aku pesoku ilang kabeh tin. Sing putih. Putih ilang kabeh tin. Mbah tinggo cacah ku lho, tinggo kowe tuh. Iya pesoku yo ngene iki. Iki lho sing mbok nggo gawene. Tapi gak ngono kuwi. Aku iki nggih kene. Nek kae yo ora sing gowo kene kae. Renek peso tak kaya Kene kok. peso ku ilang guys. Kowe roh ndek iki tinggo tim super apa ora? Ora eneng ilang. Super gak nganggo sih. Tim ruwet iki. Kok super. Ruwet, tak ruwet iki pancen yo bener ruwet ini. Ora nganggo tim ruwet aku. Tim ruwet nganggo. Untuk nang ngene iki dhewe. Rasa golek rono. Nggih, iki. Sugiar Eka iki. Beda apa? Zaman biyen melu. Wong aku yang ngetokno mangkok kowe mbok nang kabeh kok. Zaman biyen. Wis ora tak kei mangkok ya ora tak kei apa. Ya wong kok nggone kae. Arep ya ilang ya wis. Ben sekolahan, guys. Gak ono nawani Pak kon mangan ya wis aku mulih. Wis sarapan Mas, wong kene mbok kei. Pakai tawa, guys. Guys, iki mantep iki mantep kita delok. Tak delok. Mana kae? Tak ngeprek mbur. Sapa mbok cerita kuwi? Mbur. Mana kae? Mana kae? Cerita piye maksudnya? Mana tak delik. Aku teko kono. Motorku dhewe bebo. Mau ngeren. Wis aku tak imbu-imbu kok kene. Apa kan kepedot?
timbul. Ndek iya ngene. Mbak Pur. Pur. Pas sekolahan. Nyapu kok kono aku. Kok Mbak Romo, omahku akeh to. Aku nyapu ning kuwi lho. Emang warung. Warung kok kono kesel aku. Bondo nek akeh kok ngene iki cah. Ya piye kan nek ganti bondo ya bingung nek golek bondo. Heh. Ya berat. Mana akeh ya bingung. Ya, Jadi bingung. Aku kesel mur, kayak ngombe mur. rumah ngombe pakai Lah bar nyapur kono cah ora tugas kok tak kei tugas kowe engko darani. ngene leh mana umpamane ayo mbak nyapu kono yo ayo. Aku ki ora penak ngono lho. Wah, ndoro cek kuat, cek sehat. Ya nek ndi ketok ndredeg. Mau tak buangi misan. Iya sing deker kae yo nganu. Tak buang. Apa njaluk mangan rene kok ora tawa yo wis. Masak iwak aku gak ditau. Durung mateng. Wis mateng lho, ngono ki mrene. Ane gose urung mangan. Tawa-tawa. Kok piye? Lah tahu lho mak apa tak anget dedet-dedet kucing mak. Kucingku celutak i mak. Penyanyi kan? Kak nenggok jopo kono, Mas. Nyanyi. Heeh, kok. Nyanyi akeh. Nyanyi Indonesia Raya. Tanpa nyanyi hidupku juga judet. Lah ngono kok udan. Lah iya, penyanyi. Ajak turu. Iya. Nyanyi dhisik guys ki. Papakno iki. Wes nyanyi dhisik. Oke. Loh, Iya. motor indah nanti. Iku kok tambah enggak. Kok Pak berarti. Niki Lah motorem. Di sini tapi ora enak mak. Wis dulu satu. Iya. Rasakno kuwi sok sebel aku. Lah aku yang bersih kamar mandi apa nang guri mak. Lah nek ngresiki kok ya kudune ya mbok tutup lah, Mbak. Kok ya ora mbok tutup ngono lho. Kok kene iki ndek anane genah wis ora lah nggone Mbak Yaci kono ki wis sampe kemalingan, bukae lawang. Sik delok nang CCTV mak enek nang CCTV. CCTV kowe mbok jabuti ngono kok. Ora tak ancepno. Iki lho mak sing kene enek. Ora eneng rusak lho rusak. Kok dikandani kok golek dhisik. Mak nek golek iki piye wong ora enek. Lha kok iki nek mulane iki nek nang omah kene iki ditutup. Kok iso ora ditutup iki lho. Aku nyimongi ro anu mak rada krungu. Tapi iki kok pisan tok. Lah ya krungu ki berarti jipak ra ro. Yo gak ro mak. Wong aku yo nang guru sing ora. Lah Pak endi Pak Pak berarti nganggo kantor sing tak nggo. Aku ki lagi bar nyapu kok malah endah mak motore teng mriko nggih ya Nduk. Kok neng acaramu iki. Aku gak ketemu lho mak. Lah karo ya digoleki lah mon nang ndi. Goleki terus nanti. Ini bae ndah. Oh ndak teko aku kok malah kok Engko nanti sibuk caca.
Dikok sasa sapa? Cacahe ora rokok. Lah ora rokok lho wong Di sepeda motor indah ora eneng. Jare kowe jare, wong ndekne kowe ra gek teko kok. Mantar kenapa, Mak? Vario rek ning kok kene le. Nggih. Lah aku wis rono. Kok iso ora karuan kana? Aku ki mang krungu tapi yo gak patek jelas. Lah jelas ana wong grunjak-grunjung sak yo tipe. Sik kene lho Mak, santriku ki cah-cah kuwi teko ngono lho Mak, aku gak Cacah teko. Iki nek goleki nang ndi jalo Pak nganggo motor paling kok iso. iya. Aku juga wingi makne golek nanti. Mulane nek anu iki ditutup ah Mur, iki aku rak yo diseneni ndang Mur iki aku. Ngene lho Mak. Anane ora tak tutup ki aku megakno yo nang mar resik-resik nang kono ngono lho. Telepono ku lho. Kok ngeyel ae. Ndek mantar Vario nang kono apa ora? Ora ge enak ya. Ora enak nang kene, mbakmu resik-resik ilang. Ora enak nduk aku mulih ki ora eneng wisan. Mboten enten iki, Mbak. Ya aku yo Ora enak lho Mbak, kok piye? Lah aku mau piye lho Mbak, aku sok umur kowe iki lho. aku ki yo gak nanti-nanti, Mak. Aku yo nang mahai. Aku ora nganggur lho. Aku mulih ki mau ndek iki jadi kono. Lah Mbak Mur kuwi ora enak ngono lho aku kok yo bingung le. Ora gelem nganjingi, Pak nganggo motor ndekne. Ngono, lah terus piye iki? Yo wis nek reneng Yo sampe gak tak kancing wong aku yo resik nang omah, aku nanti-nanti iki nek ya wis nduk. nek tak tinggal metu ki yo tak kancing. Lah kowe kira ndek wis tak kandhani Mbak, aku ki longgone Mas Haji, iki kowe enek wong glunak-glunuk ora mlebu kamar. Lho. Mbak Haji ndek cerita dhewe aku yo ora gawe-gawe. Ape magrib lho Lek ngono. Lah iki terus piye lah Mbak? Mbak aku iso pegel aku. Lah aku ngene iki lho mbok nggo ijol apa? Ya Allah, Vario ki regane 2 juta. Ngene lho Mak, lah aku piye dong aku gak tak tinggal nanti-nanti, Mak. Wong Pak yo nganggo motor, aku ki nang sekolahan mau. Kok iso ora enak iki lho. Posisi TV didelok ora kenek ngono koke. Sinyal iki nek mantan kenek mantan ora. Mulane nek resik-resik apa dikancini ditutup sing penting. Dadi nek buka lawang ero. Dandan banyak ngono karo. Ora penak. Terus piye, Mak? Lah piye lah Mbak, lha mau piye? Ketake krasane ki enak wong apa ora ngono lho. Anak wong grunjang-grunjing nek yo ndagake metu. Ngene lho Mak, aku ki resik-resik nang kamar mandi. Lek kuwi dulu, lah santai kuwi cah-cah teko iki Mak, aku yo biasane yo ngono iki. Lah kan saya teko ki lha kira dhewe lah mel-mel ambek teko. Iya Mak, aku yo mal-mal iki lagi teko. Lah wong
Biasane guyu-guyu ki cacahe gak mer-mer tok sing teko lek cah wedok cah lanang kan yo akeh to, Mak. Ngono lho, aku dadi ki gak terusan metu ngono yo gak. Ya jek tekok-tekoki sapa ngono lho, mau ketek enek wong nganggo motor apa ora. Enek gundung motor apa ora lho. Nek tekok nanti ketok sepi wong, Mak. Pak kok yo renek nanti ngono. Lagi gak tumak arek marane wong numpak motor Vario ngono gak ngeri. Mboten nih mak, sepi mak dalanane. Lah terus metu ndi ngono lho. Lewat kene kayak Mbak Lipa mak. Aku mulane gak seneng aku dikek motor nggonku ki aku yo wedi ngono. Mulane enak apa-apa tak kon nutup ngono. Ora tak tutup nang makane aku pengen ngejar resik-resik mak biasane nek wis bar resik-resik tak tutup kabeh. Aku motor indah ki jaman kuliah aku lho. Numpak ki yo lek ngono dene. Memeti aku sok gumun aku. Aku ki ape njupuk rafa piring. Yo nek apa akeh ki nek dicolong wong ya yo tetep yo getung ngono lho kok. Wis ora motorku dhewe. Aku nek nggonku dhewe ilang nang bujak ora rezekiku ngono ae. Nah tapi nggone wong iki kok yo bingung lho. Lah kuwi Dila yo langge rene. Motor indah nang kono ilang lho. Kenapa iso mak? Kok lek kok ijo. Kok motor indah ora enek iki kok. Motor indah. Vario. Lah aku yo ora aku langge mulai kok mbak meru. Ditekoki ora ana iki. Lah maune ning ndi? Ning jero mak. Nang jero mak ya. Nek mengki aku yo rada krungu nek wong grem-gremyong tapi biasanya kan cacah teko ya kan yo gremjang aku ki gak patek tak anu aku resik-resik kamar mandi. Terus tak repe. Ora ya arep tak telpone. Anak maling. Lah wong iki nggone bayar ATM mlebu omah. Mbak Haji kondo dhewe. Roro iki buka-buka kamar. Aneh kowe ora. Terus kerise kuwi ape wis dijikuk Roro dijikuk didelok tak tuku 100 Mbah ngono. Ora le ora. Ya sore-sore ngono ki pasane tukang rosok ngono ki lho modele. Tukang rosok. Dene iki nang Mbak. Dene ngomongnya koncone Pak. Lah ki munine wong tepuhi malahan Dhuwur onjot. Jam loro. sore iki. Esuk nek Mbak. Sore kok mbayar Haji. Sampan mulai ndek lho. Bar sampan mulai wingi lho. Mbak Haji sore ngono ki rasaku kalau nunggu ora kelonongku langsung mlebu langsung kamar-kamare dideloki. Kamar kono mak dideloki ngono. Diloroi Mbak Wiwi ngene kuwi nek apa ngono. Golek keris nek ngono duk petenge ngono.
Nanti piye Jan? Nek aku pak ngendi mau. Jadi isu pas sampean teko jeneng kene, Mbak. Ije agek ki. Jam 9. Sampai jam berapa Mbak? Kamu teko sini. Kayaknya kok aku teko mek ngomong. Nanti nanti kan nak menawa kowe mau roh wong liwat-liwat ngono Jal. Tekok-tekok nang ngene Mbak kono nek menawa Mbak ku lho, Pak. Tekok-tekok nang ngene lipah ngono, Mbak. Sopo roh nek menawa. Ayo Mbak Mur. Jajal tekok Mbak. Apa kuwi anu kok. Sopo kuwi jenenge? Ku lho, mapak kelapa. Apa nggih? Goleki? Nggih. Ayo masuk Mbak Mur. Mbak Lipa aku, Mbah rumah jerene. Nggih, kan kula wapate ngono, Pak. Nggih. Nggih, Mak. Nggih.